Ini nanti matur bapak. Iya, iya. Mun aku tak kirim tanda tangan, uang itu kamu bawa, ojo mbok wene ibumu. Kula nika nyen pangapunten lho. Anu Pak Haji, anu bojo kula nika nyonya londo tok gansal. Londo tok dhuwur-dhuwur dados kula menawi nyium nggih ance-ance ngaten. Londo tok 5 nggih, londo PC. Panjen dados sing PC tok. Londo PC tok kula. Saiki ngene londone PC. Nah. Betul wonten. Ngene nek panjenengan badhe nggunakaken handphone monggo. wah mboten ngapunten. Wong kula malah pesawat radio angin kok. Ngeten-ngeten iki Anu, Pak. pangapunten kula buak itu ngadah sampah. Kalian tolong ini wonten pesanan saking Inggris, nek Bapak betaken biji menapa dipun kintun. Saka Inggris. Lah iki lho sing salah. Yang salah kamu. Tolong jangan terima dulu laporan itu yang dari Kuwait dan sudah datang. Tolong nanti diantar ke Arab. Jadi apa dul? Minyak, Pak, minyak. Minyak. Kan ini Arab kekurangan minyak, Pak. Kemarin ngambil dari tempat saya 1 gendul. Sudah kapal kok ini. Satu kapal besar tak kapal tanker. Dan contohnya 1 botol untuk percontohan di sana. Monggo menawi badhe dipun tapak asmani. Kula nuwun sewu lho, menawi kula mungkak krama dumateng panjenengan. Awit nuwun sewu lho Mas. Tiyang gesang menika mboten ateges kula nyebaraken. Misal Tanganku dino kena upas ngene iki. Nggih. Anu kula menika anggit kula. tanda tanganipun, Pak. Dipun kantos. Ngene ya, Kaya iso. nanti matur Ibu. Nggih. Bapak kurang 13 hari. Jadi Pulang. tanggal 1-nya nanti saya pulang. Iya, Aku mau tak Dijemput enggak, ngebelai. Pak? Dijemput enggak? Dijemput aja ning bandara, aku mau anu. Pakai apa, Pak? Pesawat ki apa to kok? Pesawat radio. Pesawat telepon. Oke, Bu. Kok iso tanda tangan. Loh, anu Pak sampean niku, Pak. Obet. Penjerone kok njabane. Engko lak tak buka dhewe kok. Bos kok mbok ngapunten lho. Kalian helikopter ingkang kalau ini Muah kok aja. Helikopter Bapak. Terlakune ngono yang cepat. yang mana Bapak yang dipilih kan helikopter. Lebokno bumbung menono karbi. Duwar langsung. Nggon kene ini menono karbi. Peluru kok. Arepe nurun. Boten kok, Mas. Anggere Jangka aku delok ulanganmu piye? ora iso nurun. Kandirene, Dalam. kandirene. Dalam. Omongno ibu nek bapak meten ngono ya. Bapak dikongaken. Kok iso ora enek ora kober garing. Tinggalin. Mangsine telas niku mbok beli. Wong nyremumu. Yo ngadap pun Pak, kita ngadap Pak. Kita ngadap. Lah itu tak anu pas raine. Ngadap mriki niku Pak. Lah kene piye to ki buku kelahiran bayi iki. Waduh. Lah Nah, iki. Ngadap. Ora iso nulis. Gitu. kandirene. Dalam. Wah, Lho Pak. gambar ndas. Kabar dipun. Dase Ron. Ada tata tangannya. Iya. Tolong nanti ngomong bapak ya. Iya. Saya belum bisa pulang dan ibumu sudah angan-angan. Gimana Pak? Ojo oleh angan-angan hari ini saya belum bisa pulang. Bapak pulang kapan? Aku pulangnya kok engko jemputnya tak bayar ya. Itu minta oleh-oleh Pak. Wes kok jadi oleh apa? Itu supaya berikan villa lagi yang lebih mewah. Iya enggak apa-apa. Kemarin minta cipukan. Ciplok ke Pak. Mas. Nenek villa didol mbak aku golekno sing elek-elekan. Awis Pak gini pun. Pira sita? Ingkang rupiah niku 300 juta. Kaya ngono. Nggih ini paling rendah. Nderaken nggih, monggo.
Iki lak sing ning nggonku kanggo ning WC kata iki. Nggih. Nang makono kanggo ning WC. Nang kene wis apik dhewe. Menika nggih sepuntene. Ngapunten wong nika langsung. Dalam Badhe langsung. nggih. Ya, Cak. Sik. Sudah Bapak, sudah ada. Hah? Sudah ada. Ora. Itu saya jaga Pak. Ora apa-apa. Aku ngampil artane kanthi. Saya jaga Pak. Sak miliar villa kuwait tan. Ini syarat kok. Oh iya apa-apa. Syarat. Mengke sampean mampir ten Jaya Bagus sego pecel niku susuk kula tasik gang 100 ten. 500 rupiah. Nggih. Lho. Ini nang bank ya. Tak gawane tanda tangan tunjuk kok. Ya pira 2 juta apa pira ngono. Nggih, Mas. Parek. Heeh. Nek Bang Amang lho, utang-utang aku nang kono. Nuwun sewu lho. Aja lali kok pirike kan ngoni. Pirik kemakan. Nuwun sewu lho Mas Brak. Boten aku kok kaya Dados kula menika ngaturi menapa? sampun ya biasa mawon. Panjenengan mriki dados pembantu kula jebul panjenengan menika kathok mlorot. Sing sok ditulis-tulis ten koran kathok mlorot menika kula boten mangertos. Punglu. Lho, Punglu. napa niku? Punglu. Merak nggih. Nuwun sewu. Nek ya arep piye-piye nek tetep pembantu. Nggih. Ora kena ngamal. Oh mboten. Ora kena piye. Mergo iki lelakon ibumu omong. Kon nuturi Surya kudu gelem dadi manten. Nanti ibumu ra iso nuturi anake. Surya gelem dadi manten titano. Iki penting, wigati. Wigati ya ibune jenenge Wigati kok. Kowe aja memalae. Surya kudu dadi manten. Oh. Nek nesu kaya entung. Lah anggen nesu raine mlumpuk. Oh, arah kok dibleduk kabeh to. Anu angin. Mboten enten udan ya. Bu. Lawakmu kok gobyos apa wis adus? Adus pripun bertengkar kali. Lah iki bapakmu ngantek ketinggalan lho handphone. Wah, piye kae. Aja ligo terus. Kaya ninggai jaranan. Lah ngono, Badya sing bagus dhewe, sing ganteng dhewe. Nggih, Bu. Aku tak gak ngomong-ngomong sak menit wae lambeku gatel yo, Mas. Jere iki lambene njaluk dicokot. Maksudnya sifat lamu. Yo aja ngono lah ngomong. Nggih. Mbak Linggo kene. Mboten ah, salangane kok tak kuwampung. Iya ta? Kok malah Sawangane karo juragan kok. Linggo kene. Mboten ngomong apa, Bu? Boten. Kok tak lemene kok timbangane. Radi teles. Piye rasane? Ya lumayan lah. Maksudnya awakmu Linggo mbek aku iki lho, Bang. Teng ati niku rasane jane pun dangu. Kula kali ibu, ya ibu umpane ya kaya wong mancing-mancing turu ya gak kemulan. Akhirnya aku benakne ya. Lah wong sumuk kok. Lah sumuke ya kemulan. Apa pintune ditutup ya enggak, mata-mata. Lah ngono, Bang. Aku ra ana apa-apa kan mesti ngomong mbek awakmu to. Nggih. Wong awakmu iki aku gak duwe adik ya tak anggap adikku dhewe. Matur nuwun. Wong gak duwe kakang Mas ya tak anggap masku dhewe. Nggih. Ya ta? Uga meneh aku ra duwe kucing ya awakmu ya tak anggap kucingku dhewe. Ya ta? Nah, ra duwe kirek ya awakmu ya tak anggap kirekku dhewe. Ya ta? Tak kerah melengu. Bang, Dal endi wong emang? sarange to Bang aku iki lho, Bang. Kula niki nyawang jenengan wis bar miat kuwi kaya gak ngatasi ya. Ora ngono jeruanku iki lho mbok pocokan ngono lho, Mas. Jeroane kon maca kuwi bakul daging kok piye kok. Masa nek itu ki ra susah ra sedih ngono apa piye to? Tapi biasanya walaupun susah niku ketake kaya je wajar-wajar ya lho. Wih, ora ngono. Pripun? Dingenane kae. Ngopo to? Mumpun ngedek-ngedek kok kene ora rangkepan e.
mriki mriku mawon kaya wong budak. Kok dirungokke pakmu lho aku wedi. Ah niku budak Pak niku. Ini to. Pripun ta? Iki mbok gake wedang apa to? Kula damel wedang jahe. Lah kok aku kate goblos ditakoni pakmu lho. Wedang jahe lah, di sebelah ini kok wedang nego mendung. Asline kok kuwi Teh campur kopi setengah-setengah gelap itu nego mendung. berat. Nggih. Jajan kae gaene piye? Sing pundi? Sing bunder-bunder kae lho. Sing jero ente gulane niki to? Heeh. Nika lah. Gak cokot jajanku. Ketus mbok isih ki apa jajan kuwi? Wong nika lak glepung, Ah. diwai bawang brambang, sak cukupe terus ditambahi tupi lambang sari mau daging kayu legi colok kecap prot. Mas, kene lho. Boten ah. Kene to. Ibu Dhisik ya dhisik gak usah basa. Kula dereng sunat lho. Gak usah basa, Mbak. Dhisik kan aku ya bekasmu. Oh, jok niku wonge lho. Kaya biasane kae lho. Jane Pak ora krasa apa piye? Ada rasa lain ini ora roh. Mbak, Terus apa Pak? napa masalah? Pak Ijo murid. Wis ping pira nunggu jejer. Walah Pak ngambil kawan melak. Kok gelas to? Boten Lama. 14 dina nika lah kula bar mijeti. Layak sudah beda. Sudah tidak seperti biasanya lah. Biasanya nek aku rawuh, aku teko mesti langsung nyawis-nyawisake. Lah kok iki lungguh jejer karo Bagio. Aku ngerti. Nek biyen kuwi pacarmu, saking kowe karo aku kalah derajat, terus dhek gelem karo aku. Najane kuwi kon desa tak boyong, kowe ya melu tak boyong. Lah kok ning kene mau ulangi lagi perbuatanmu. Ya salah ya dina kesempatan. Iki wis dadi juraganmu, kowe iki wis tak mulyake. Mas, sampun duga rumiyin to, Mas. Ora duka piye lah nek kowe omongan karo Bagio kaya ngono. Apa ya pantes? Ayo. Sing kok. Raja Sapa? Bisa. Bola-bali kayak ngono bisa. Boten ya, Mbak ya. Boten. Lah iki mau kan ana apa? Kesepian, mereka dina tak tinggal metu. Aku pulang seminggu 1 kali, bahkan kadang-kadang 20 hari baru aku pulang ke sakue main dengan pembantu. Ayu-ayu hobimu kok karo pembantu. Tapi sing ngajak saya ngomong siapa, Mas? Lah buktine iki lu jejer karo kowe. Hah? Papa. Apa le? Papa harus tahu dong. Siapa aku sebetulnya? Papa kasihan sih sama ibu. Ora, bapak ora tukaran, kok ora tukaran kali. Habis kalau kayak gini aku nggak kerasan dia aku nggak betah di rumah. Ora, aja lunga ya, niku aja lunga. Habis papa sih kayak munyuk. Kok kurang lho. Raja ini ngejak poli. Ngejak poli, ngejak poli. Anak selo. Surya, Aja disentak-sentak. aja sentak-sentak Pak E. Sini, Nduk. Ayo, mek karo kowe. Ya ini anak sing anu aku. Kurang ajar. Rene. Kene. Ngono lah karek menindaklanjuti. Wis mantep atimu. Pilihane bapak. Iku ora bakal kene. Wong sing arep tak olehne. Kowe wis dadi pilihan. Mula. Yen kowe ora cocok karo pilihane bapak iki. Kowe kok gitu. Mas. Saya kalau berbicara tanpa ekspresi, tanpa gaya,
bagaikan sayur tanpa garam, Niku napa rek? bagaikan jalan tanpa mobil, bagaikan tukang becak tanpa bon. Apa saja. Bon, becak di bon. Jawab, kowe anake bapak karo anak ibu. Ayo Mesti nurut. separuh ding. Yo kene iki anak. Ya anake wong loro. Lah nggih saugele ding. Ki aku ki sing meteng iki sing lairne ngono lho. Oh, walikan to. Piye? Ku aja cedak-cedak iki. Tularan gatel. Boten niku mau diimunisasi kok. Piye? Kula sampun gadah pilihan lho Pak E. Piye? Sampun gadah pilihan. Ya kalah karo anakmu. Aku wani. Kowe kudu manut karo bapak. Iki pilihane bapak. Aku sudah pilihan Wah, lah yo ora usah ngono. Penting iki. Nek ora pilihanmu kowe mau. Iki pilihane bapak. Tapi iki zamane ana Siti Nurbaya lho, Mas. Ora Siti Nurbaya ya Siti sapa kono. Siti Mutmainah. Mlebu. Pakaian temanten wis kadung tak pesenke. Jalate elo. Sampai kacang lombok ketat. Mlebu dandani. Lah kok mau dadi manten duwe pilihan dhewe, sekali kawin kami tetap kawin. Tunggu, Pak. Aku nggak mau kawin, Pak. Tapi kamu gimana, ini kan urusannya bapak. Tapi kok pengertian dong, Pak. Aku bagaimana perasaanku? Aku jemuringan pada Bapak. Sing kono, kowe aja kaya ngono. Iki urusane bapak karo ibu, kowe kudu seneng-seneng. Bapak, Apa? mbok yo ngerti piye karepku. Ngerti karepe anakku luwih apik, Bapak. Tapi iki wis keputusanku menawa Surya kudu duwe bojo. Ora iso, Bapak. Yen kaya ngono, aku ora gelem nyalon Bapak. Aku bakal urip dhewe, Bapak. Wah. Anggitku ya kaya drama kae. Malah nyonyor. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Kaya panjang. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Aja ngejak dia. Lho, Surya supaya gelem lagi. Abot ngarep. Apa? Abot ngarep. Takut ngarep. Kan jenenge rasane keluargane bapak dan handphone tak ombe. Permisi. Wah, lagi kemaman iki. Iki nek gak salah. Sing wedi aku dhewe. Iki nek gak salah kok mburi omah kuwi lho. Mas Bak. Lho, kok ngerti? Alah ngome pangkle mau piye? Oh, adikno gaple. Mas Bak. Piye? Kapan ora kangen kok Kowe iki piye to? Stadion piye saja? Stadion piye? Hati-hati lho ya enek anu lho enek cikrukan. Kowe nek aku ditahan awake dhewe. Enggak ora kaya Mas Bak. Lah, awakmu piye sajake? Saiki jaran bareng kaya golek dhuwit tak kandhani. Aku jan arep kepengin ketemu karo ning Surya lho jane. Jane apa iki wong Ya nek penting kok. wong lanang dateng
Wong lanang daden-dadene kok metuhi Surya ini apa? Lo penting, ini penting. Tak pedokne ya. Pak Sandira. Aku dipakai kayak ngene lho aku. Gak pokoke Pak aku. Gak apa dolane. Lah ya ngono maca ngono celuk Pak. Loh,